Masakan apa? Ayo. Lan to. Nggih to. Nggih bibar menika nggih Pak nggih. Nggih dipun tenggo. Dipun tenggo, monggo mengke sing juara RT wingi sinten kudu nyekar. Betul Mas, betul sekali. Ah nggih. Aja lali pawali. Ayo Dik. Ayo Dik. Yo. Hei ah. Hei ah. Hei ah. Yo. Awas. Yo. Nggih matur nuwun sampun monggo. Angga, dawai ayo. Dawai pun. Katuran wilujeng mirungken wilujeng lengan kanthi marmatikan pegali. Diajeng Siska Reswati katuraken putra Nuswantara kunjuk para putra putri warga RT kali RW kali Desa Parangjara. Yo, om. Sing sayo sekupun Anakku aja pijer nangis wae anakku sing ayu dhewe besok pinter sekolah sing tansah Akon Pak RT Narno mau saged damel mboten. Nah, ya pun sepuh ya mboten saged. pun sepuh. Ya mbok menawa kok sepuh lak hitungan umur to, Nak. Perkara iso gawe lan ora kan. Ah, kuwi Sing gawe beda. urip to. Sik lagi sibuk saja. Mangga.
bisa. Pripun, Pak? Pak RW ya, Pak RW piyayine Wah, anteng kok. Pak arep omongan ki susah, Mas. Susah Lah ki sak ngopo? lambe rambut tok aku ki ra iso ngerti Pak e omong Rambut apa. tok brengos tok apa rambut tok? Rambut tok. Oh, rambut tok ta. Lah nek nggonanmu kan runggut oh, Mas. Sak moto-motone biyen. Cek kalah nggone Pak Narno. Pak Ta. Ngono kaya pager RT. Pager. Pager Oh, RT ora kabupaten. Regol to. Malan. Yo. Cinta kedo. Lewol kang katul ora. Ya. Ngono lho Mas Aris. Bapakmu Ngayahi Matur sembahun di Ajeng Siska Resmati sampun ngaturaken Putra Nusantara. Satu tembang lagu ada iming-iming bersama Resmati. Ayo pasukan joget semuanya. Ayo Bu Mariati OTW. Bulan yang engkau janjikan, bintang yang engkau tawarkan, yang ada hanya takkan, karena hati kau sakiti. Resmati. Yo. Awas kurang apa Dik? Waduh. Sayang juga sudah di mata. Musim hujan rasa, Ranggawa payung musim panas kehujanan. payunge Pantaskah saja diriku sunyi dalam perasaan. bersama Respati Campur Sari NC Rental Audio. Antoni terima kasih. Aris Sunanto, Ferry Dutak, Matur Suwun, Super. Ayo Bu Mariati. Cinta siapa? Cinta pucuk putih. Wah, apa Dek? Siapa? Kita bojone wong nggih. Orang lain. Ayah percuma saja. Yo, hey, yo. Itu siapa?
sendiri. sendiri saja. Musim panas kepanasan, Rangomo payung musim panas kehujanan. Pantaskah saja dirimu sunyi dalam kerasan. Ayo gini, Ayo, Pak. Susi terima kasih. Wis Sumanto. ayo. Matur suwun. Anak sapa mu anak sapa? Lakoni Mbak Nana nanti. Oh anak Mariati no. Persiapan yuk. Cinta siapa? Kita bojone dhewe. Rindu siapa? Rindu bojoku dhewe. He he a a. Kalau cinta milik orang lain, ayo percuma saja. Asik. Sing cepet. Apa kuwi? Rindu siapa? Oh, yuk. Eh ah. Cinta siapa? Kalau cinta milik Orang lain. ayo percuma saja. Biarlah Diriku diriku sendiri, sendiri. sendiri saja. Yo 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 yo. Musim panas, Yo. Eh ah. musim panas kehujanan. Pantaskah saja dirimu sunyi dalam rasa. Yo. Caca hoya. Respati. Iya, lah bocah cilik kok ngerti cinta, cinta bojone wong. Tapi Kuwi kok dasar iki ya. Respati. yo. Yo yo. Oh iya, Pak. Ayo Li, ayo. Soko di keri.
awak yuk gak bisa bayanganmu ngeribu hatiku kita karo kilo minggir tabrak. Monggo, Pak. Sesemalang ayo yuk ora kayu Anjing matur nuwun sampun monggo. Yuk. Terus kelingan ramah gemuyune tresno kasih sayange arep hatiku kelakon dadi jodone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati karep hatiku lakon melu duweni Bersama Respati kalau audio awas aku alas kulite ijo sing kakak duwe bojo ada pula ada semut durung rondo aja direbut Supaya ngobati Sing ora bakal asli lho awas jambu alate manis rasane najang tilas tanteni randang terus sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati arep atiku lakon melu duweni kita goyang lagi bro bersama awas
nggih.